Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita nyawisaken manah kita kagem nampeni pangandikanipun Gusti. Saderengipun kula waosaken saking Injil Matius bab gangsal ayat 13 dumugi kalih dosa. Injil Matius gangsal ayat 13 dumugi kalih dosa. Kang makaten suraosipun. Kowe iku padha dadi uyah ing bumi. Lan yen uyah iku ilang asine, apa kang kanggo mulihake asine? Wis ora gunane maneh, kajaba mung dibuang lan tidak ing wong. Kowe iku padha dadi pepadanging jagat. Kutha kang ana ing dhuwur gunung iku ora bisa kaling-kalingan. Lan maneh wong nyumedyan iku ora banjur dikurepi ombo nanging ditumpangake ing jodhok supaya bisa madangi wong saomah kabeh. Sakmono uga padangmu iya sorotna marang wong supaya iku padha sumurup marang tindak tandukmu kang becik. Lemah padha luhurake ramamu kang ana ing swarga. Kowe aja padha duwe pangira yen tekaku iku arep nyuwat Taurat utawa kitabe para nabi. Tekaku ki ora nyuwat nanging malah nindakake. Awit sak temene pituturku marang kowe nganti sirnane langit lan bumi iki angger-angger ora bakal sirna sakiot utawi sak corek. Sadurunge iku kabeh kalakon. Mulane sing sapa ora ake salah sawijining pepakon iki sanadyan kang cilik dhewe sarta memulang mangkono marang wong iku bakal oleh papan kang asor dhewe ana ing ratoning swarga. Nanging sing sapa nindakake lan mulangake kabeh pepakoning Taurat iku bakal oleh papan kang dhuwur ana ing ratoning swarga. Mulane pituturku marang kowe menawa kasampurnanmu ora ngungguli kabenering para ulama lan para wong Farisi, kowe mesti ora bakal lemebu ing atoning swarga. Ingkang rahayu inggih menika sadengah tiyang ingkang purun mirengaken pangandikanipun Gusti estantunaken saha nindakaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Sedherek-sedherek wonten ing Gusti Yesus ingkang kinasih, sugeng injing. Shalom. Kawula kaos bingah sangat. Awit boten namung nderek tukar kangen firman nanging saged wangsul. Ingin menapa kula menika nggih tiyang Jogja. Asal kula nggih saking Jogja. Kula nate kalih wulan wonten ing Bantul nanging sanget candhen kula nate KKN wonten ing Delingo. Delingo ampun besok niku. Delingo nika nalika semanten kula KKN dereng wonten listrikipun. Menawi
dalu peteng kita ngangge Petromax dan menawi betakan toyo niku kedah melampah pinten-pinten kilo awit tasih garing sangat kirang toyonipun. Nah saknika Bantul sampun sae sangat puji Gusti. Para sedherek ingkang kinasih nderek tepang kula nami Hananto Kusumo pendeta saking GKJ Karangrit Salatiga. Kula semahipun kalih putranipun niku wonten ngajeng Konca SD kula nggih. Nuwun sewu namung saged sareng kaliyan Konca SD awit tasih wonten acara kathah wonten ing gereja Karangrit. Wonten lapisan pendeta dak malih. Para sedherek ingkang kinasih, kula remen sanget awit khotbah ingkang dipun pilih dening sinode menika kalebet khotbah ingkang mirunggan ingkang utami ingkang panci saged kados cahyaning pangandika ingkang sanesipun dhateng Gusti ingkang kasebat khotbah di bukit utawi piwucal wonten ing arti wonten ing gunung nika saestu langkung sae langkung inggil katimbang piwucal-piwucal wonten ing Jawi menawi wonten ing agami sanesipun menawi dipun raos lajengaken khotbah di bukit nika saestu sae sangat ingkang kawiwitan nika pangandika karahayon rahayu sedaya tiyang ingkang setunggal kalih tiga sanesipun dipun terasaken bab nika kawis pepadang jagat dumugi rampungipun mesami kaliyan nika pepadang jagat nika kepasemon bab tiyang ingkang bangun. Nah nika kedah ngelakoni menawi boten namung gesang ingkang boten lakoni boten wonten lakunipun nika sami kalian tiyang ingkang ngedakaken griya ada dasar pasir. Nuwun sewu pinten basa taun kapengker nggih. Nate wonten bencana pindu gempa bumi ageng nggih wonten Bantul. Terus nggih. Menawi saking pundi-pundi papan ingkang paling ageng wonten Bantul korbanipun. Nuwun sewu sepisan malih rumiyin sak menika mboten. Rumiyin nika tiyang-tiyang bangun bangunan nika kathah ada dasaripun gamping kaliyan pasir. Kangge bongkahan kangge alasipun. Nah nika nalika wonten gempa bumi nindu ya ambruk. Awit panggenan sanesipun nika nggih kangge fondasi, nggih semen kangge selo ingkang kiyat. Nika senasa panggenanipun epicentrum lindu niku satipun lindu niku langkung ageng wonten niku ning kok langkung kiyat. Nanging puji Gusti sakmenika tiyang-tiyang Bantul sami sinau. Sakmenika sedaya nggih sampun ngginakaken fondasi ingkang leres. Nah, Gusti Yesus niku maringi pasemon nika nyataken napa? Gesang nika gesang ingkang wonten ing Gusti, gesang ingkang saestu, sanes gesang ingkang namung manis kedah dipun tindakaken. Nah, kathah tiyang ingkang nampi Gusti Yesus nika klentu. Nampinipun namung separuh mawon. Awit napa?
Gusti Yesus menika kedahipun dipun tampi dados juru wilujeng. Leres nggih? Kalian napa? Nah, berarti dari yang leres nggih. Dari yang leres. Julujeng kalian Gusti. Nah, niku menawi namung julujeng namung separuh. Dereng cangkep. Gusti menika sanes Allah gitu. Gusti menika ingkang kagungan. Naminipun tuan ingkang kagungan. Ingkang dipun dereki, ingkang nitahaken, ingkang mimpin, ingkang nuntun. Gusti menika saged kagem Bendoro, kagem pangeran utawi ratu, saged Allah. Ning kagungan. Menawi abdi niku saged dipun sadhe, saged dipun hibahaken. Kita menika agunipun Gusti Yesus. Menawi nampi Gusti Yesus, mboten namung Yesusipun, julujengipun nanging Gustinipun nggih dipun tampi. Mila kathah Gusti Yesus ngendika, kathah tiyang ingkang undang Gusti. Nanging boten nindakaken dawuhipun. Wonten ing pungkasing zaman Gusti Yesus nembe ngendikan, aku ora kenal kowe. Kowe iki sapa? Sinau sampun udah pangsit, nama mujizat, nundung demit, menawi boten nindakaken. Senasane pendeta mboten nindakaken dawuhipun Gusti. Boten lebet tekan swarga. Gusti Yesus boten tekang. Nah, wonten ing pepadang menika saged mangertos pangandikan Allah. Awit kathah tiyang ingkang mblesuraken tiyang-tiyang Kristen menawi boten samaca. Wah, jane nek kowe arep melu Gusti Yesus, kowe ya kudu melu agamaku. Aja mlebu Kristen. Wong Kristen ki ora nglakoni apa sing dilakoni Gusti Yesus. Coba Gusti Yesus nika disupit ora? Nggih. Gusti Yesus siang ora? Siang. Gusti Yesus sedanipun dipun kafan mboten? Dipun kafan. Wah, lajeng berarti sanes Kristen itu agamane Paulus. Nah, kadang kan keblinger wonten niki. Saestu lentu. Awit menapa? Awit Gusti Yesus menika ingkang nindakaken Taurat. Tiang wonten prajanjian lama menika prajanjian lawas dari prajanjian lama menika kathah ingkang ngandhelaken Taurat kagem wilujeng. Rasul Paulus panci babaraken tiyang ingkang nindakaken Taurat menika mboten saged wilujeng. Awit mesti mboten sampurna. Lah wonten pulangan pungkasan niku setunggal mawon ingkang boten dipun tindakaken niku saged pecah. Terus pundi napa wonten ingkang saged selamat wilujeng menawi mekaten. Ada mawon ngomong setunggal dosanipun masalah ketedan. Nika nggih pecah. Nggih napa ngalami kersaan. Namung saking keparingipun Gusti Yesus. Namung saking Gusti Yesus ingkang pun nanggel klepatan kita saged wilujeng. Nah niku sampun leres. Nanging tiyang ingkang Kristen ingkang boten kedah malih dipun supit. Awit ingkang dipun supit niku dipun sunat niku sunatipun sunat rohani. Manahipun ingkang boten dipun resikaken. Boten kedah malih siang
miturut padatan Yahudi awet siang niku tondo tiang ingkang sisah. Yang ingkang sisah niku nggih ingkang dereng tepang Gusti Yesus. Nek sampun tepang Gusti Yesus niku udah bingah. Mila para muridipun Gusti Yesus boten siang. Lan masalah kain kafan niku namung masalah budaya, boten wonten dawuhipun kedah dipun kafan niku boten wonten dawuhipun wonten kitab suci. Terus ingkang penting niku sanes fisikipun menawi fisikipun dari Gusti Yesus. Lah kita niku betul-betul ingkang saged Gusti sampun ngekrat sampun semongko wonten swarga. Terus pun kita saged dari Gusti Yesus secara fisik secara badanipun. Nanging kita saged nderek gesangipun Gusti Yesus niku ingkang wonten ingkang nguwasani gesang kita. Menawi kita wonten gesang wonten Gusti Yesus benten ingkang dipun waksaken benten sedaya. Nggih pepadang, pikantuk pepadang, pikantuk kawicaksana, pikantuk kuwaos, pikantuk kasagedan, pikantuk pitulungan. Nah niku ingkang benten-bentanaken kula para sedherek ingkang kinasih. Salah kaprah niku ingkang kedah kita ingkang sepisan kita raos-raosaken. Gusti Yesus menika saestu jurujeng lan Gusti. Nah, awit saking menika wonten teori nggih nyuwun sewu kula guru wonten Catyawacana kula mucal agami ingkang kalujengan niku wonten teori ingkang menipun teori Latin. Gusti Yesus ngantosaken kita nebus kita saking pasenipun dosa niku leres. Ini wonten teori malih ingkang namanya teori subjektif. Kita kedah dari Gusti Yesus. Gusti Yesus niku dados tulodo. Boten awit kita sampurna kita nindakaken sedaya dawuhipun Gusti niku ingkang kita lujeng. Kita nderek Gusti Yesus itu ingkang dados lujeng. Terus ingkang kami niku sanes sampunaning gesang kita nanging kita anggenipun nderek Gusti Yesus. Relasinipun kaliyan Gusti niku ingkang penting. Mila tiang-tiang Kristen niku kedah wonten napa nggih anggenipun ndonga niku komunikasi pribadi ngaten Gusti. Boten namung kados tiang-tiang ingkang boten tepang kaliyan Gusti. Menawi tiang-tiang ingkang boten tepang kaliyan Gusti, contonipun ngaten nggih. Sewu. Bantul boten-boten. Candhen boten-boten. Tiang ingkang nggadahi cepengan. Nah ngadahi cepengan niku menawi raosipun aku iso ngatur, aku iso duwe kasekten, iso nguasani. Aku njaluk karo sekelanku iki ben aku iso kene, iso sekti, iso sugih. Nah, terus kita nguasani Gusti nggih, Gustinipun niku cepengan niku. Ning irtasipun kita yang dipun kuasani. Kita ingkang dipun jiret. Nyawa kita yang dipun jiret. Boten namung wonten tumbalipun nanging nyawa kita niku. Kita nderek kalian niku. Nah, niku benten malih tiyang ingkang nderek Gusti Yesus. Nah, tiyang yang nderek Gusti Yesus saestu gesang kita namung Gusti Yesus. Kuasanipun nggih kuasanipun Gusti Yesus ingkang kuasani gesang kita. Nah, menika ingkang nyataken kita meladani Gusti Yesus. Nah, kula atulis dengan contoh nggih. Contoh niku setunggal pendeta. Niku pendeta India. Ning wonten putulanipun ini putra saha karohanen wonten ing Indonesia. Nah, wonten putanipun wonten ing Indonesia niku nanggal masalah. Masalahipun berarti sepele. Namun pasulayan wonten ing griya. Napa nggih? Tukaran. Awi bojo niku semah ndak asring to.
Pasti mboten. Tukaran padu masalah-masalah alit terus rame gitu nih. Mboten mboten. Puji Gusti mboten. Nah, menawi teng niku pas dilalah niku rame sangat. Swantenipun kapireng dening kiwa tengenipun. Nah, lajeng secara karohanen namanipun Pak Jonathan maringi petedah dumateng anakipun, kowe ora entuk ibadah. Malah mboten kepengin ibadah. Setunggal sakulan ora entuk ibadah. Kowe benerno sih lakumu ning brayatmu. Kowe nyuwun ngapura kalian tanggi setunggal RT. Wah, setunggal RT. Kayak hitungipun nak sampun lumrah ngali nggih. Setunggal RT. Lah sampun atas guncingan rame wong Kristen iki. Terus setunggal RT niku setunggal griya, setunggal sedaya niku dipun sunya. Ngapura nggih. Tapi dadi masalah rame kok bayar sini kan. Apa mboten lingsem? Mboten lingsem. Malah sami memuji. Wah, elok men. Ngomong padu wae ya, njaluk ngapura ning aku. Sami napa? Romaus gumun kok saged nggih yang Kristen kasucananipun niku nganti padu wae mesti masalah ora entuk padu. Padahal kita ya asli padu. Nah, niku sami bayat tinggal tang ini pun sami gumun. Nah, wonten setunggal bayat ingkang ngobrol-ngobrol kalian yang niku kok kowe semono aku iki iso ndherek Gusti Yesus Gusti ora entuk itu tentrem lajeng piyambakipun ndherek Gusti Yesus lumantar napa lumantar padu padu ning tobat niku saged ndherek Gusti Yesus tanggenipun setunggal saking setunggal RT niku. Nah, pas dari kangenasi niku namung setunggal contoh mawon. Ing contoh niku pancen penting. Kula niku kajawi mucal, kajawi pendeta sinaosa emeritus. Niku ugi atosi wonten ing Trukajaya, pengurus Trukajaya. Nah, Trukajaya menawi wonten nate mirengaken niku mbangun warga pasamuan wonten ing dusun wonten ing pundi-pundi papan hidunganipun bab perkawis tani dan perkawis tani organik dan perkawis biosolar, biogas terus menjauh letong niku kagem gas niku. Nah niku lumiyen Trukajaya kathah nipun ngantipun damel niku dipun cayosaken lan dipun latihaken wonten ing pundi-pundi papan. Boten namung ing gereja nggih ugi wonten desa-desa. Nah, terus diringaken asih. Sakmenika nyuwun sewu Trukajaya ngalami raos awrat. Dadi napa? Rumiyin ingkang ndanai, ingkang maringi dono, ingkang maringi arta niku saking sponsor saking Jawi, saking Eropa. Nah, Eropa kampanipun sakmenika sami raos awrat ugi hubungan kalian Eropa nggih kirang sae. Tiang-tiang ingkang wonten gereja sakmenika nggih sami kathah ingkang sampun boten ibadah malih. Terus namung setunggal sponsor mawon ingkang wonten nanti Belanda ingkang tasih ningkuyun. Ingkang sanes pun boten wonten.
lagi anak nguripi berayat puluhan berayat ingkang wonten Kertajaya. Ning Gusti nika menawi kita tansah madosi menapa ingkang sae wonten ing Gusti. Gusti nggih mikak margi. Celengan ingkang rumiyin wonten bank ingkang bank tabungan biasa nggih nika sae menawi agem simpanan angin nyuwun sewu agam investasi niku kirang sae. Awit nambahipun namung sekedhik malah cocok malah kirang niku awit ya administrasi. Nah, dipun pindhahaken tumbas emas. Nah, niku kalih tahun bener. Setahun bener. Nah, nalika semanten lajeng kita nguwahi nggih ngraosaken aku iki jane ngajari ning orang abang dhewe. Nama demplot wonten kantor. Kantoripun nipun damel demplot tempel contonipun nggih kangge nggih ternak wonten pitik wonten ayam wonten ugi tanduran jangan-janganan macam-macam niku dipun patosi bibit ingkang unggul kawin silang nyobi. Nah niku wonten demplotipun. Sebatas menapa tiang-tiang niku mboten namung mireng-mireng teori nanging wonten contonipun. Nalika kita purun misung-sungaken gesang kita dados contoh. Kok nilalah Gusti nggih berkah. Panjenengan kersa tiyang mbak to. Saknika emas niku sampun tikel paling pinten niku. Namung setunggal tahun. Dan niku sekitar 3 jutaan. Rumiyin nggih namung setunggal juta menawi dereng wonten. Awit napa? Awit kita nindakaken dari Gusti. Dados contoh. Contoh niku boten kedah napa sing kangge taknitapi. Contoh niku boten gesang rakyat. Contoh wonten ing pasamuan, wonten ing wilayah, wonten ing pedamelan. Contoh kula madosi wonten sinode rumiyin kula nggih nate tetes salah sinode teng wonten ing pundi-pundi klasis gereja. Wiwitan gereja niku saged napa ngrembaka saged kathah ingkang nderek Gusti Yesus niku lumantar contoh. GKJ niku dados contoh rumiyin. Ya saya wonten ing pendidikan, saya wonten gesangipun, saya wonten ing gayatipun, wonten ing ekonomi, contoh. Nah, kita menawi kathah kaos kangelan niku awit kita kira angenipun dados contoh, dados tulodo. Awit Gusti Yesus ingkang dados contoh, dados tulodo niku ngendika menapa? Kuwi melu aku. Menawi nderek Gusti niku namung boten namung nderek dados panderek, nanging ugi dados tulodo ugi. Nderek dados tulodo. Terus para rasul Gusti Yesus sampun wonten ing swarga sakmenika para muridipun para rasul ingkang ngatosaken Gusti Yesus. Para rasul sampun sami seto muridipun malih ingkang ngatosaken. Para pendeta, para pating pasamuan wonten ing gereja paringi contoh. Kula remen sangat kula sinau kalian GKJ Candennya. Pating pasamuan jam 8 kirang sepakat sampun siap sedaya. Sampun nyawisaken bagi tugas. Ayo kalalit sewu jam 7 kirang gangsal menit. Sok-sok niku ngantos wiwitipun telat. Nah, kula sinau kalian nang sae. Nah, niku badinipun awit tiyang tatapan firman ngeten. Sinau kalian gereja sanesipun. Nah, kalih niku nggih ngupati contoh. Masalah jam niku ora sinode niku nembe tami sangat masalah
ekosistem gitu. Kita kedah wonten lingkungan ingkang berkesinambungan batas menawi wonten banjir, wonten masalah pangan, wonten ketahanan pangan kiat pun kita saged tetap gesang kanthi sae. Inflasi biasa pun anjlok, nanging kita tetap saged nedha. Nah, menawi wonten Bantul, menawi kathah tiyang ingkang gadhahi siti ingkang wiyar. Wonten alit niku alit-alit, wonten perumahan niku alit-alit. Kita ngambil pelatihan naminipun memanfaatkan lahan sempit. Terus ngangge tandulan pot, ngangge polybag, ngangge bedeng, ngangge tembok dipun tambel ketika macam-macam bibitipun nggih, bibit ngangge jangan niku wonten terong, wonten cabe. Nah, ingkang saderengipun sami tumbas sakmenika nggadahi piyambak, malah saged nyate. Benjing menawi reginipun pangan sampun awis, kita mboten sisah. Sampun wonten piyambak. Malah menawi turah kami dipun sate. Nah, niku kita sagedipun tiang Jawi niku ningali gesang kita sipisan niku lumantar kawis-kawis sing cetok ketinggalan. Terus mboten. Griya kita wonten macam-macam tanduran ingkang produktif. Akiman yo. Nek menawi masalah dogma niku mboten tekan ya. Sederek sanesipun menawi mboten badhe sinau nggih mboten mangertos. Ning sepisan ing saged dipentingali niku napa? Gesang kita. Gesang. Kula sinau perkawis gesang kita. Panjenengan sinau perkawis gesang kita. Kita sedaya sinau perkawis gesang kita. Awit Gusti Yesus piyambak inggih sinau. Gusti Yesus piyambak menika sinau lho. Boten pitados. Gusti Yesus menika sinaunipun pinten taun? 28 tahun. Ya, 28. 18 tahun. Ikut kali 18 tahun dipun pasrahaken wonten ing bait suci. Lajeng wangsul dipun ucal luwentah dening Bapa Yusuf saha Ibu Maria. Terus yang sepuhipun kang ucal. Menawi Gusti Yesus menika ujug-ujug sampun dados Gusti Allah, menawi nggih boten kedah ngantosi 3 tahun nggih. Nem-nem nggih saged mucal. Mboten 3 tahun nggih mucal. Awit napa? Sinau nggih. Kita ingkang boten saged niku boten perlu raos alit manah. Sakmenika mucal kita sinau niku kathah sumberipun. Gereja ingkang utami. Nanging menawi sinau bab kawis terus tani, terus apa ternak lan sanesipun saged wonten YouTube, internet ada sangat. Sami lagi ada namung aplikasi AI. AI niku mangke setunggal tahun atau panjenengan misalnya benten sangat. Wontenipun sedaya niku kagem teknologi AI. Niku mbiyantu sangat. Betul saya mikir wah aku angel nyanda. Loh, AI niku malah ndamel gampil. Ingkang angel terus gampil. Kalau wonten anak kula setunggal ora ingkang barep niku. Damelan 3 dinten namun 3 jam rampung. Ginaken AI. Terus kita sampun ngantos raos alit manah. Menapa kemawon niku wonten piwucalipun wonten caranipun. Nanging kita ngandelaken napa Gusti. Menawi kita sampun masakan Gusti Yesus iki uripku tak pasrahke dumateng Paduka. Monggo ngagem sedaya kabeh usahaku. Sedaya pangupayaku sak-isaku mesti berkahi. Gusti tulungi Gusti nganti Gusti maringi sedaya ingkang sae. Amin. Semoga kita sama dapat kendang sedang remen.
Sumangga kita sami nunggil wonten ing pandonga. Allah Rama kasuwargan, Allah ingkang Maha Asih, Allah ingkang rawuh wonten ing Gusti Yesus atas pepadangan jagat supados kawula ugi pepadangan jagat. Ingkang maringi contoh tulodo supados kawula ugi saged contoh tulodo. Kawula pasrahaken gesang kawula sapetahipun. Gusti ngagem kawula. Gusti nganti kawula lan mari kawula ngadangi kawula supados kawula saged dipun tingali teng tiyang sanes lan asma paduka kawuhlaken. Rama kasuwargan kawula maturaken gesang kawula sapetahipun lan menawi pungkasing pangibadah nika mangke kawula sami badhe nunggil wonten ing perjamuan kasih pujana kanthi katresnan wonten ing enjang menika sarengan kalian sederek wonten Karangrit. Sedaya kawula wonten kececandhen nika namung ngaturaken pasrah wonten asmanipun Gusti Kristus. Gusti berkahi lan nyatakan kawula lan kawula pitados Gusti boten nekaken kawula sedaya. Lan kawula pasrah kados dene Gusti Yesus ugi pasrah wonten ing pandonga ingkang sampun dipun paringi dening Gusti Yesus kados kawula tunggaken inggih menika donga Rama kawula. Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, katon paduka mugi rawuh. Karso paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dadi wonten ing swarga. Kawula mugi parengan kawula cacegetipun dinten nika saha paduka mugi hapunten katon kawula kados dene kawula inggih hapunten tiyang ingkang kapatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos nedahaken dhateng panggoda nanging mugi sami paduka walaken saking yawan. Awit dene paduka ingkang kagungan katon saha wiseca win kamulyan langgeng sakmanipun. Amin.